ngene iki. Harus dhewe rene sing ngiwangi. Sarepe bodo, bosone mek mari. Waalaikumsalam. Ya Putri. Mek bingung rumah aku tuh isi tak janjan. Jadi nyambut mbah Pak. Roh betul ya. Ora ning ngono lho. Lah duwe omah sarepe bodo aku ning omah dhewe. Ya resik. Tuwek duda. Kowe mesti ngenyek aku. Lho piye di rumah dhewe? Ya. Duda. Tuwek dan urip. Ora ngono. Masih tuwek. Aku iki sik Kuat ngono ya. kuat. Ora koyo kowe iki cilik. Lah. Berarti kan ketoran aja. Saya apa udah musik-musik. Betul ya. Iya, iki kan wis meh mari posone arep bodo kan yo umume wong arep bodo kan mesti resik-resik. Delokno koyo sik ruang tamu terus kok nyepak-nyepak nih jajan wae tekbir gue melu tekbir. Takbir dulu, aku cocok takbir. Takbiran. Bang sik ini takbir di ngomong nek adil itu membuat inovasi lho. Inovasi Ayo. sing enek semute titik opo bunceng ngono. Kita lomba. Wah, Ya ora ngono Mas. Ya ora apa-apa sih lek aku kepikiran tapi kalau saya omahku kon reget ngene. iki apa? Kowe tak kongkon ya ora mungkin. Gak, ya aku satu dulu kapan? Kowe yo kencok. Lekas kencang. Si Charlie dikongkon ngresiki ngene apa iso lek Soalnya apa? ngeplaki kowe. Ya ampun, cara keplakan sekali. Apa lo? Terus yang ini, kau wes tak iwana nih, selesai. Yo, Oke, persiapan mobil. setuju aku ya. Siapa? Saya tahu. Iki serah terima sulak iki lho maksudnya iki lho. Emang jadi ngewangi bae. Oh, tak iwani dah. Terus. Iya, sulake tak wehne. Oh, Berarti kan Sampean? bae. Aku yo iwangi wah. barangnya apa? Itu tuh harus ono sih. Nah. Ganteng ya. Iya mbak wis boyo. Wes tuwek nek. Si nom panggah kalah ya rumah sakit. Ya Allah, wis diwangi malah kaya ngono. Iya wis Lah ono. mau ngopi aja ya, Ndok. Yo ndak ya aku sulak-sulak, sama punya aku kita mari ke budal dhewe ngono. Orang ngono lho. Memang nawari aku kopi iki poso ndeng. Wah iya apa? Hari kan. Alah gua wis karepmu wis resesi ono. Iki omahku ndeng. Ya ampun, sorry. Ndak tak tahu aku wis ora banget. Biasanya garap bae terus saiki tak garap kowe yo. Iki berarti ada yang ngontor, Mbah. Lah pringmu ready apa ora? Ready ae nyapa ready. Tenan ku piye? Ya, ngene paiti petok apa enak to? Lek pring e. Yo ning kono akeh. Lah kowe yo bayar lek ning kono. Ora, gratis kok. Perang lonjot to butuhe. Sitok ae war gawe piro? Lah iya wong siji ngene paiti petok gratis lah. Ora lek kon bayar. Lah ora kon bayar iya lah kowe lho ora jukuk tuku. Loh, kok juga meneng-menengan bayar ndak bayar lho. Maksudnya lho. Bah, lah kuwi ngono jenenge kudu ndak bayar. Kowe iki jenenge maling. Jenengku kudu maling. Jenengku ki mantri kok iso maling iki lho. Lah wis aja maling. Betul piye? Duit-duit aja jare. Ya ora duwe. Lah iya, pokok ngene lho, Mbak, tak marahi. Lah, wis mal bolong kok ora apa-apa belas lewat noe. Malah. Lah, kopi ae dicek sih, kopi ae. Cek. Ndak ada tukang kowe. Lah makane manut to aku. Ya wis lo manut Wah, aku. ndak mek sak pring aku koyo plek-plek oncer dadi tebir awake dhewe. Ya wis, tapi yo Tapi dipetok to. heeh. Tapi yo pancen kowe kudu njikok lek aku ndak iso. Panggah aku, panggah. Allah, kok panggah aku to?
lelek rawakmu mosok aku. Dah barang-barang yo maling pitik mentok sembarang kali mancing aku kabeh lho, Mbak. Saman kok penak men ngono. Orang ngono lho, Lek. Lah aku ki wis tuwek. Apa mau kecekel dicekel ngene. Yo. Aku bisa melayu, aku bisa ngene. Gini ya. Yo, main ngene. Nek ngono beda yo. Lah yo piye terusan? Ah, saya mumet tau. Terus baru ngomong langsung gini. Lah aku mek ini bahaya toh. Gua ora bisa nih. Jo, aku tak golek entarane kene lek no. Oh. Aku wis entarane kene. Yo. Jangan mantep iki. Tidak biasa so dibeleh. Bah, Loh, wis teko kowe. Yo ngene, keluar rene. Ready. Bae lah iki koyo pakune. Pak lah oleh kuwi yo piye terusan? Kan Bae hasil kuwi mang. Hasil jarimu mang. apa maling? Meling kuwi. Maling. Yo. Yo wis gak mau polekne yo digaya. Sekarang ketok pucuk tok kuwi kan adewe. Iya, iki dadi loro iki wis kena iki. Lah iki nek sijine ning Mare kene. dadi loro iki mesti kena mbah. Dadi siji urung karuan kena. Guyu. Guyu we. Kowe kok mesti ngenteni bae. Lah piye? Jarene wong ngono lagune ngono. Lagune Lagune piye ngono? Gak sedeng siji ngono. Dadi loran kena. paham. Heeh. Tak pikir lek kayak dadi loro. Apa kuwi dadi loran? Aja Rita iki weh. Mesti karek. Lah iki kok iso mlebu bolongan iki piye Bonus ceritane? iki mang. Bonus sih. Aku njupuk wis enek ngono niku ya. Bonus. Ora lho. Piye? Kok yo dileboni kene an iki lho. Piye? Bila piye ngomong ya bonus berarti kan oleh loro, enggak usah ketok. Maksudku. 2 bambu lebih yo telu no berarti iki. Kok telu? Lah iki dicempet siji. Iki digetok. Oh, sajane telu. Ngene. Ya ampun. Yo kita gawe. Yo nek lo. Ya. Ini. Wes manu tambahi. Lah kae wong loro ning kok. Kenapa kae? Wong ngerti mercon ae ben. Kaget. Wah, hati-hati toh. Bocah wong tuwa kaya ngono. Tutuk ora gelem culi ngono. Mercon. Angel mentok iki juga. Semua wani-wani nih nyumati mercon nih. Sopo lagi saya? Sopo lagi saya? Apa kowe ngono? Persiapan iki enek perang awake dhewe iki dino. Awake dhewe dino iki perang. Oh. Sopo iki jane sing wani-wani nyumati? Lah kae opo? Pojak perang kae. Dalange ning ngono kae. Kono kae. Jan bajingan tenan. Apa nih? Wong tuwek panggil digawe-gawe. Wong tuwek bakal digawe-gawe. Lah yo, Iki dikasih pelajaran yo. kasih pelajaran. Aku ya, Mbak. Si. Piye? Ojo ngekei pelajaran matematika iki ditelehno sik. Matematika yo. Ora bisa. Wah, iki kawan. Sowo kok pas tengah. Heeh, ben ceblok. Blek ngono. Heeh, aku tak ning kene dulu. Iki Pak, iki jamku iki. Jamu iki. Ora matematika sokok pas tengah. Heeh. Iki bahaya wong konangan iki kan.
Loh, Pak Mantri. Loh, arep nyapa sampean iki? Lho. Eh? Ndek rambutan iki lho. Nang ndi rambutane ora nek. Apa sing arep kok sengke? Jan clogok jaran iki loro Pak Mantri. Ampun. Aduh. Jan ndak suka aku.